Sayang ngapunten saestu yen kerang saged nuruti apa karepku tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Rasa butuh nganggo metutu mangan para sayangmu dak beda karo atimu rekono tembangan mangesu duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepku tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane.